Wah, ajeng di gembos apa di gemenah tengah niki, Mas? Ajeng di gembos apa ke tengah? Gembos, Pak. Oh, lah enten apa di gembos? Ya, niki wonten sing kotak, Pak. Oh. Bocor maksud e? Nggih. Undi napa ketok? Ikan lho, Pak. Oh niku. Weh. Dilem ngoten nggih? Nggih. Nggih. Oh, lah nek sing ngangkok kono sambungane ora pas nggih anu nggih, gampang lotok nggih. Niki terae anyar langsung kulo tebel. Oh, ngoten. Jebol. Heeh. Lah ya anyar. Langsung dilipit user ngeten. Nggih. Yang duwe ngeten iki pinten? Dada songo menawi. Songo. Oh. Sak nyangan bayar pinten iki? Satunya 20. 20? Wah, lah. Esok antek sore ya 20. Ping songo. Ya tapi namun betul gangsal belum. Sing ning liya tesis kawan. Berarti 1 saudara ya. Ya itu 1 sak. Sing sedaten. Kadang nggih mboten angsal. Lah karek wisatane asal rame nggih. Benah oleh nggih. Ya sadian, Pak. Kadang angsal kadang. Ya niki jenenge prau napa niki? Prau karet. Oh. Lah nek boneka-bonekan niku nggih duwe nggih. Nggih, niki jeneng kula kalih mati kula. Oh, anu jarane ku nggih padha nggih. Sewane padha. Sami, sing alit niku 10-an. Sing ndi? Sing rentengan alit niku. Oh, anu beb apa kae? Nggih. Sing tinggi. Heeh, pelampung. Lah nek niku sing ikan lumba-lumba niku nggih sami 20. 20 yen. Lho gerwang siji. Nggih, tiyang. Lagi somong pira telu? Masa dua orang, Pak. Anak. Oh, sak kula wong loro wani. Nggih, sak. Lah niki nyegur tekan ngendi? Mawon mati. Tengah ora oleh. Yang sal nek wantun te angin. Oh ngono. Lah tekan kono ya oleh. Angsal. Ngoten nggih. Pak sinten jenengan? Agus. Pak Agus nggih. Niki jenenge kampung napa? Unjul Harjo. Eh? Unjul Harjo. Unjul Harjo. Rembang, Kabupaten Rembang. Rembang. Oh. Pantene Karangjaya. Nggih. Nah, iki jenengan ngopeni anak piro? Gawe ngene iki. Tunggal, Pak. Lah siji kalih mboten wonten. Oh, nggih. Okay. Matur nggih. Lha lek istrine ya usaha ngene iki apa pilihan? Mboten teng griya. Napa nyambine apa? Nggih, gadah niki napa medo. Endi kedus. Kedus. Piro ta dene? Lah kula gadah sekawan. Papat. Mboke loro. Ki ageng sedanten wong. Oh, dikabeh babon. Loh, kok kening apa Mas jogi babon? Kan anak dadi babon sampean. Nggih, maksudnya kersane cepet. Oh, kurang cepet. Nggih, kados napa dijolake babon teng saya. Lek nek kuwi apa jeneng gedheke niku mulai ngedol ya pirang sasi. Loh, biasane nek lanang niku kula kuwelake, Pak. Di kapak ne? Di poel di kapak ne? Poel niku pun saged dadi kurban. Oh, ngono kuwi jenenge poel. Nggih. Paling niku nek kula sing kumati niku paling cepet niku 17 bulan. Wah, 17 bulan. 17 bulan. Nggih, niku paling cepet. Nek jaler niku karo tengah tahun ya. Nggih. Tengah tahun wis pun siap di pun siap winanane angsal napa penganyangan gak salep. Apa? Asal penganyangan oh dinyang. Nggih. 5 juta 1. Nggih, lumayan. Iki sampeyan Pak Tegriyo. Nggih lho, wah, cocok niki. Niki pun mulai rame napa jek sepi nih situasi niki? Tungane ge sepi enjing-enjing Pak rame. Oh, ngoten nggih. Full enjing. Nek rame dina apa mawon? Biasane dik wingi rame soto. Nggih, apa kok nggih ngi rame? Soale kan nek Jumat kan niku napa sekolah mulih risik MTS, mulih kan oh. Oh, ngoten. Oh, dadi Jumat ada harapan karo Minggu nggih. Rame di Jumat karo Minggu. Jauh nggih rame minggu ne. Oh nggih mari minggu nasional ya. Nasional. Nek sing ngene guru MTSan ya. Nggih. Nek tanggal merah lumayan nggih. Nggih. Jam pinten jenengan lekas mulai siap-siap nggih? Nggih. Jam piro? Lekas. Mau jam pinten jam 6:30 pun mriki. Kok esuk men? Nggih. Gen apa esuk? Ah, madhe bulane kan teh pinggir mriko, mangke nek sonten kan mriko toyane. Oh, nek sore yo tekan kono. Nggih, dugi niko pasti teles niku. Nek sore mulai jam pinten mulai tekan mriko? Mulai jam 3 jam sekawan. Wis langgam kan nggih. Lah
Anjuran kuku teh jam pira? Iki tutupnya kan setengah lima. Nah lima ya. Paling jam 4 pun persiapan. Niki kapal-kapal iki kabeh nggo apa wisata apa enek sing yo nelayan Mas iki. Iki wisata sedoyo. Wisata kabeh. Dadi nelayan ta ning ya. Nelayan mangke kan apa amise niku lho. Oh, lha nek sing nggo nelayan manggone ning endi? Pripun? Sing nggo nelayan manggone ning endi? Nelayan neko teng Banggi. Nek kon kapal-kapal kuwatah neko jejer-jejer. Oh, jenenge Banggi. Nggih. Oh, pasar Banggi niku. Hmm. Ya men ya tau dadi nelayan. Riyen. Penak endi? Eh, nek as nek riyen nggih, penak mriko riyen. Sebabe? Apa nak kono? Riyen mriko setengah hari pun wangsul. Setengah hari luhur rampung. Subuh berangkat. Heeh. Hmm. Tiba subuh lah berangkat terus. Heeh. Make jam 12 jam setunggal pun wangsul. Oh, wis. Wis itu dit piro ya nek ngene? Jaman riyen rame, Pak, jaman riyen. Heeh. Sak niki nggih. Jaman riyen napa 200 kali 100 lu gabel. Wis kan ya, wah apik no. Apik no. Sak niki nggih. Niku anu. Praune ni dhewe penyewa ngene iki. Dek, maksudnya umpami sampean nggih, gagah prau, sampean padus tiang, paling ten tiang 3. Oh, ngono. Sak prau sing lawe wong 3. Tiang sekawan kali tiange. Kan padus ulam teri. Heeh. Nggih, teri sing ngalit teri nasi niku. Heeh. Jadi wong 3 niku tugasnya ngopo mawon, Kak? Iki bagian narik jaringnya kalih, ngajeng kalih, wingking kalih. Ngajeng kalih abot tok ya? Nggih. Nek nglakoke kabeh iso nglakoke nggih. Nggih, saged. Praune. Niku sing duwe prau melu kono apa lepas? Nggih, nderek mriku. Nderek. Misal aku duwe prau juga kan jenengan kon ngurusi ya iso ya? Nggih, saged. Ning enek sing ngono pian. Nggih. Enten. Oh. Nek ngono bagi hasilnya piye terus? Sing prau dareng. Biasanya praune angsal satu bagian. Oh, dibagi berarti yeah. Nek wong mau wong mangkat wong papat. Nggih, dipedhet solar yen nggih. Heeh. Kale praune angsal satu orang. Dianggap satu orang. Yeah. Oh, ngono. Ya saetuke wae ya. Dira mesti. Nah, angsale gedhe nggih praune mboten mendhet. Oh, malan. Malah gratis. Weh. Oh, ngono. Yo, apik kuwi nggih. Ya aman nggih. Ini cacaan, nah, angsal gede niku nggih langsung dibagi tiangnya sekawan dibagi niku mah. Sumare nggih boten men ya. Eh, masa? Nggih, saestu. Weh, ya rugi nih malah sing duwe prau nggih. Nggih, lah sak niki boten mendhet nek ejing-ejing mangkat malih angsal kan mendhet malih. Ya ya, wah apa pengalaman ya ta. Nggih. Niki nek sing mandi bulan jeneng nggih duwe mas niki. Nggih, mandi bulan kali pelabung. Nek mandi bola piye regane? Bola sekali mlebu anake 10.000. 10.000. Wis sami. Air ngaten iki 10.000 jam. Oh, babo ora kelan apa-apa ya. Boten jam. Heeh. Keluar masuk. Oke. Ati metu sik ngopo ngombe nyuk mlebune ora apa-apa ya. Wah, patek wis enak wis. Kreatif kok ora gawe sing gedhe Mas omah maneh. Boten kiat geret, Pak. Oh, lha niku digeret ta? Iya lha. Apa ora diusung wong pira? Geret terus. Diusung, betul diusung tak? Betul, paling sebentar balik mal. Oh, mana balik? Ya barang itu geret. Kan nanti atut kali toyan ya, tolannya mudur itu kan udah keluar geser itu. Anu no mas, kok pelampung wae, jadi ini nek banyune munggah atur dene atur dong. Perai saya. Sakit soalnya ini langsung pasir. Oh, ya. Pak Irodo, coba ke Bali ke Ical. Oh iya ya. Untungnya gak ada. Malah ke Geret pun boten-boten Bali. Oh gitu. Oke. Jangan pilih iki. Karung langkok ke perahu nika pilih henti mah. Ini cok ngeten ini pak. Lah rekasnya apa nih ngeperahu? Ini ngeten ini surut. Oh apa nih? Oh ya gimana ya rodok surut ya? Yang ngeten ini kan yang oke Mas, matur nuwun ya cerita-ceritanya. Mas siapa mau? Agus. Mas Agus. Pemainan tidak memiliki ya? Iya Pak, ini pop. Pun matur nuwun. Wah, ini jenenge apa nih? Kereta. Kereta apa? Wah. Ah, nak ulang nanti ini ada ngodong pantai. Odong-odong pantai. Oke ya, teman-teman silahkan dolan ke pantai apa maksudnya? Karet Jaya, Pak.
Pantai Karangjae, kemudian dilanjut melihat Pulau Karangjae. Hah. Pulau apa jenenge? Terubuk Karang. Oh, jenenge dengan melihat karangnya sendiri. Namanya Karangjae di sana, nggih. Lah ini pernah surut mlaku rene iso, Mas? Saged, Pak. Saben apa? Ya apa? Iki mboten ketinggal pokok ora dalane mriko kados mboten dalane ngaler. Dadi kantek paling jero sepiro ya niki, Mas? Paling nggih sak menten iki. Sak dengkul munggah sithik ya. Sak pinggang hampir sak pinggang nggih. Pun matur nuwun, Mas, nggih. Pun selamat bekerja. Muga-muga lancar, Mas, nggih. Nggih, matur suwun, Pak. Nah, teman-teman demikian kita bercerita dengan pemilik perahu atau pemilik mainan ya, mainan anak-anak yang ada di Pantai Parangja ini. Semoga bisa diambil inspirasi dari cerita ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.